Mas, Mas. Alhamdulillah ya Mas, ada terapi tenan. Iya, Dik. Seneng aku yo ane niki. Jane anak apa to rame men kaya pasar pitik iki. Dum-duman sembako. Oh, Dum-duman sembako. Bae kok ora dikabari to, Lek. wong enek ngene kok. Dum-duman sembako ya nek kendang. Oh, aja mbok lalane to Mbak iki. Piye to? Kae lho. Oke. Kene sing genah. Kene lho, Mbak. Mejane kene. Kene lah. Heeh. Kene. Oh, ini meja. Heeh. Ngene lho, Mbak. Enak wong macak matching-matching kok. Sampeyan iki pripun to? Kok mboten dong? Iki lho. Iki to? Oh iya. Niki lho, Mbak. Niki lho. Oh, ah. Matane Mbak ora patek jelas sakne. Lah ngono ngomong karo Mbake tunduman sembako. Oh, bocah, kurang pernah dijejeli dondangan jati cangkemmu. Aku gak kesuwen, Mbak. Trok kayak cangkeme. Ngopo to? Bene. Apa wis siap dadi pasangan ki? Apa mung tahlilan? Tahlilan piye to, Mbak? Le. Kuping butek ya ngono kuwi. Ora kuat aku corek-corek kuping tahu kono le. Jajali le. Mbak mau ngomong piye? Tanggane, Mbak. Lha pripun? Iki kancane sembako ya budak pisan iki. Mbak emang ngomong latihan. Latihan to le? Oke, latihan. Latihan. Rumah aku mang kaya tahlilan. Tenang, Mbak. Iki lho tenanan, ora latihan. Nek latihan apa yo aku macak rapi ngene iki. Iya to, Dik? Iya Mas. Ora dolanan. Ya tenanan to, mosok dolanan. Oh alah. Ya patra. Adine ya rapi. Kene yo ayu. Kok yo aku ora dijak mangan to lele. Umpane kaya ora pantes lah pramangan dhisik ngono. Wis to, Mbah, tenang. Kabeh wis tak siapne. Mulai dari soto, sate, rendang, bakso, es campur, es cincau, es dawet. Kabeh enek. Sampeyan bebas pilih. Kok bebas milih piye to kok kaya kampanye ngono to. Lah, ayame bakaran ora ta le? Enek, komplit. Gale. Kowe mau wis mangan apa ora oleh? Ya jelas wis. Wah, aku njujug lawon, ngerti iki? Aku mang kok dhisik lho, Mbak. Nah,
lu nyapo. Wis gue. Wis kurang lebih yang ngono ki lho. Piye menurutmu? Masuk tapi. Cocok karo angan kuwi. Terus Iki aku arep tekok neh ngono iso ora ya? wis teko sing kepiye? Kira-kira iki aku sugih kapan ya? Sugihmu kapan? Heeh, duwe mobil 5 ngono lho. Oh, ngono. Heeh. Ngene nek dua cara le. Sing siji kerja jungker walik. Iya. Sing keloro nang Gunung Kawi kono lho le. Wis ra masuk kuwi. Wis, aku tak mulih sik. Enek semayanan iki, Mang. Wis layanan. Oh. Wis ya. Bocah. Balik ikur pamitan tok. Ya ora gelem saliman, Jan. Cah nom-nom saiki iki. Makan pitik ae. Kene. Oh alah. Montor bosok ini iki. Jare dhisik salese iki Mas, sepake kaya montore Marquez. Pesnalenge 7. Wis to Mas, sampean ora geton jiko iki. Iki diskon 70% kaya bakulan klambi ae. Samene goblok Mak T. Po enek motor bosok ngene iso dibadani karo Marquez ae. Senelenge 7 pisan, gue utek enggak jane. Malah ngutek-ngutene wong tuwek kowe. Iki gara-gara awakmu iki motor iki rusak. Yo patrah, montore ae sing bosok. Wes, dorong neh. Yo, Sampai kesel aku. Awas jatuh. bayang! Dapat wae. Jane piye to wae? Bocah kaya asu. Wong tok lewat penak-penak ditabrak. Boyo ku lara iki. Jan patah nggone ancok. Wah, iki jane motor iki cek piye? Dukun lek gendeng yang ngene iki. Solusi make. Saya Bode. Sama ini jenis apa to, Bode? Jenis piye to? Deloken rupamu lho, Bode. Kok enek wong modelane ngono. Oh, anake sapa to jane? Kok randunge wonggo. Ora di sekolahane karo mbokmu iki. Ora, Bode. Sekolah ngendi ae, renek segelem nampa aku. Lah gini ya. Lah wong gurune kalah pinter rek karo aku. Oh, bocah edan. Dites ngono kae lho. Ora malah aku sing dites, malah gurune sing tak tes, Bode. Wah, cacane bocah edan kok iki anjenan. Sik, enak wong. Le, anu, memang ro cak klambi ireng. Jane nang apa to? Anu, kemeng ki anu meng lho, dubur-bur wong, Bocah ngalorono lho. tatonan. Ah, Oh. Yo, terus ya. wes padha-padha. Ki nyapa motormu? Kowe iki mbari tombor pecah kae mau kaya asu kok kae mau. Motore Coba benak nih. Wah, Oh, bocah patah kaya nggone asu kowe iki. ancok we. Padha karo pecah kae mau lho. Lho we. Kene.